wong Islam itu lunga kaji iki kuatir konslet. Mila para wali nglarang aja lunga kaji, cukup sholat Jumat ning Merapi. Nggih, panggenane saya Jumatil Kubra. Tengkri ku enten masjid wis ning kono wae, sholat Jumat ping 41 aja pedhot. Iku ganjarane padha karo lunga haji. Dadi hajine ning Merapi niku maknane sholat Jumat ning kono ping 41 aja pedhot. Engko entuk ganjarane ibadah haji, timbang ibadah haji tenan ning Mekah. Iso konslet niku. Soale teng mriki candi niku ya watu. Duki mriki kok Ka'bah ya wa. Watu aku iso mumet ning sirae niku. Sing teng mriki ngangge kain selempang warnane kuning muteri ngiwa. Teng mriki kok ngangge kain putih muteri ngiwa. Lha kok padha muteri lho gimana mumet niku. Terus teng mriki nek bar ibadah suci digundul. Lah nek teng Ka'bah tahalul. Padha-padha rambuté. Ngono lho. Nek teng mriki panten ibadah suci ngangge banyu njlumprit nika. Banyu gunung teng Temanggung nika. Nek teng mriki banyu Zam. Zam lho iki kok padha ruwet. Wis ora sik urung imane rung temoto, timbangane kok ruwet. Akhire wis rasa kaji sik, cukup nang Gunung Merapi. Candi nonton sing anyar lho enam keduguan candi Pak Lurah enggak kalau hormat itu Pak Lurah ya dan Pak Duko oke Pak Banser lho ini kenapa tumpeng tumpengnya ya buka polsek ya monggo oh Pak Duku aja nih Rien oke oke bang jalan beriku mawan bang ya ngandap nih ganti tukang ini ya monggo para perangkat monggo mriki minggah ngancani kula mriki nggih Pak Kadus Pak Dukuh Pak Kades enten iki alang sareng iki oh lakek munggah lho
dokter Kiai Hikmat bin Syam. Lagi pun bau pun pagi. Moga-moga tumpeng. Kanten daging sapi ini betul ni. Moga Kiai, moga-moga. Pak Kapolsek, Bu Kapolsek, Bulan Ramil, enggak, iya lah, enggak sarang-sarang. Monggo, monggo, ini ngapun teri lo, monggo, monggo, kayak iman, monggo. Ngapun teri lunggul teng kursi nih. Moga moga moga. Banjar moga moga. Ramil. Ini kita sewilayah penyelenggan. Alhamdulillah. Moga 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 moga. Para hadirin, para rawuh ingkang mulya. Nggih alhamdulillah. Nggih nggih. Alhamdulillah. Para hadirin wal hadirat ingkang winulya. Alhamdulillah niki kita panjenengan sedaya netepi wajibe anak dateng wong tua. Niki netepi wajibe anak dateng wong tua, wajibe putu dateng simbah, wajibe buyut canggah wareng dateng udeg-udeg dateng gantung siwur dateng tarangan bodol dateng getebok bosok terus muka kewadah muka anak bapak simbah buyut canggah wareng deg-udeg gantung siwur tarangan bodol getebok bosok gengnya tadi gile tetep inge nek coro yang Islam niku yang Islam niku dipun ulangi aja lali karo mbah buyutmu waladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina safaquna bil iman. Dadi wong sing teko nguri-nguri ngene iki nggih niki ndongaaken ingkang sampun ngrumi ini ingkang beto iman lan ingkang betakaken iman. Sebab iman niku mboten teko dhewe ning dibetakaken digawakno. Terus menungsa niku ya mboten kok terus cukup-cukup ana ngoten nggih mboten. Dadi menungsa niku ya king menungsa sing saderenge. Dadi menungsa sakniki niki nggih king menungsa saderenge. Klopo sakniki niki nggih king klopo sing sadereng. Saderenge. Salak sing sak niki niku nggih king salak sing sak derenge. Wedhus sak niki niku nggih king wedhus sing sak derenge iki. Dadi sedaya niku king sak derenge. Mboten enten sing terus anyar ana ngoten nggih mboten. Dadi sedaya barang ana niki niku king barang sing sak derenge. Nah, mila aja lali kali sing lawas. Bile menungso niku enggak tambah buyut. Tambah buyut ingkang sampun sedo, ayo didongakno bareng, Pak. Bareng ngono terus niku tok rumuse niku. Mula supaya ngerti mbah buyute niku kali Gusti Allah. Barang-barang lawas niku nggih mboten diilangi, ngoten. Bahkan Gusti Allah ndamelaken bangunan pertama ning donya supaya menungso saged ibadah niku ditengeri sampai saat ini nggih ning mboten teng mriki nggih teng Mekah mriku dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah apa niku Allah sing damelaken niku damelaken kali Allah nggo ibadah wong ning donya teng mriku sinten nggih awal muasale menungso Nabiullah Adam alaihi salam panggih kawitan ditengeri kali Allah menungso kawitan panggih niku nggih ditengeri namine Jabal Rahmah terus bareng ngoten niku ilang
menungso nu sembuh. Kegawa banjir Nabi Nuh, kegawa nopo ngantas onten menungso sing wantun madosi malih. Petilasan-petilasan kawitan donya nu dipadosi. Sinten sing madosi? Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim beto putrane kali garwane madosi tilase wong kawitan urip ning donya. Begitu kepanggih, oh ya iki nggone. Mila terus Nabi Ibrahim nitipno anak teng mriku wis kene wae le. Ki panggonane Gusti Allah gaweke menungso panggonan kawitan tak titipke kene mawon. Mila terus Nabi Ibrahim donga, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Nah, panggonane Nabi Ibrahim donga niku manjur tenan. Lah mila panggonane donga niku ya ditengeri kali Allah, aja dilalekno. Dipun tengeri namine makom Ibrahim. Wah, terus Nabi Ibrahim kondang sak donya pokoke. Duwe anak kalih, garwane kalih. Setunggal naminipun Ishak, setunggal naminipun Ismail. Nah, saking Nabi Ishak niki terus duwe keturunan namine Yakub utawa Israil. Gadah anak rolas namine Bani Israil. Pusate panggenane pindah dateng Filistin mriku teng Masjidil Aqsa. Nah, sing Nabi Muhammad akhirnya manggene dateng Makkah. Niku. Lah mula Nabi Ibrahim niku terkenal sak donya. Bahkan ana sing ngarani Abraham, wonten sing ngarani Brahma. Nggih, Brahma niku kira-kira nggih padha niku kira-kira ning dereng diteliti. Sebab napa? Garwane niku memper jenenge niku. Nek disebut Ibrahim niku garwane Sarah, nek dipun sebat Abraham niku Sarah, nek disebat Brahma niku garwane Saraswati. Lho, Dewi Saraswati niku garwane Dewa Brahma, Bathara Brahma niku. Lah duka kira-kira mbok padha apa mboten? Soale wektal Islam dugi tanah Jawa niku para wali niku ya kuatir. Soale mantan Hindu. Nek wong Islam niku lunga kaji, iki kuatir konslet. Mila para wali nglarang aja lunga kaji. Cukup salat Jumat ning Merapi. Nggih, panggenane Syekh Jumadil Kubro, tenggeri ku enten masjid terus neng kono wae salat Jumat ping 41 aja pedhot. Iku ganjarane padha karo lunga haji. Dadi hajine neng Merapi niku maknane salat Jumat neng kono ping 41 aja pedhot. Engko entuk ganjarane ibadah haji timbang ibadah haji tenan neng Mekah. Iso konslet niku. Soale teng mriki candi niku ya watu, dugi mriki kok kapa ya wa. Watu aku iso mumet ning sirah niku kan. Sing teng mriki ngangge kain selempang warnane kuning muteri ngiwa. Teng mriko ngangge kain putih muteri ngiwa. Lha kok padha muter iku gimana mumet niku. Terus teng mriki nek bar ibadah suci digundul. Lah nek teng Ka'bah tahalul. Padha-padha rambuté. Ngene lho. Nek teng mriki panten ibadah suci ngangge banyu jlumprit nika. Banyu gunung teng Temanggung nika. Nek teng mriku banyu Zam. Zam lho iki kok padha ruwet. Wis ora sik urung imane rung temoto, timbangane kok ruwet. Akhire wis rasa kaji sik, cukup nang Gunung Merapi. Salat Jumat ping 41 aja pedhot, iku entuk ganjarane ibadah haji. Sebab teng Merapi wonten panggenanipun Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Sayyid Jumadil Kubro teng turgo mriku sing riyen le munggah nganggo tali niki alhamdulillah mantun kita garap telas 1,5 miliar. Nggih niku terus sakniki pun tanggane pun dados niku Sayyid Jumadil Kubro mriki niki gadah putra Ibrahim niku pindah Tuban mriku. Nah, Ibrahim asmara kan niku dhe putra Raden Rohmat Sunan Ampel. Nggih, dan Raden Rohmat Sunan Ampel niku nggih putra naminipun Makhdum Sunan Bonang. Mbah Bonang duwe murid naminipun Sunan Kali
Joko. Nah, Sunan Kalijaga di murid Sunan Pandana Rang. Nah, turunannya ana sing dugi mriki ndamel pondok pesantren Pandana Anarang. Ngono ta. Ini pun dikustasi Kyai Matin Rao. Lha kan berarti mulai sampean pengin ziarah rono unggah ori kok. Pun tak garap niku. Unda-undaane entek 4 miliar setengah lumayan. Oke, lha niku lho. Terus Nabi Ibrahim ini dia anak roh langsung terkenal panggilannya tentang Masjidil Aqsa. Lho niku kali Gusti Allah ngidu kisah iki ngidu tengeri. Mboten ilang tilase wong lawas niku. Sing teng Mekah, ora ana sing ilang. Tilase Nabi Ibrahim tengeri makom Ibrahim. Petilasane Nabi Ismail tengeri namine pun Hijir Ismail. Tilasane Siti Khadjar dipun tengeri namine Sofa Marwah. Balangi setan tengeri Jamarat Ula Wusta Aqaba. Petilasane Nabi Adam petuk kali Siti Hawa ditengeri Jabal Rahmah. Nek pun rampung nek iso awak dhewe iki tilik roh. Rono meng larang ngono iki. 40 juta ngantrine 50 tahun. Nek ora iso rono ya teko kene online. Bawali wajaka satrol Masjidil Haram neng masjide dhewe. Dhewe nek iso rono kumpul neng kono mungkin teng Jabal Rahmah iso tilik masa lalune Mbah Buyute dhewe kabeh. Mila tersisu sapi, unta, wedhus dibeleh. Mula panjenengan nglumpuk mriki kula kengken beleh sapi. Lho niku ning nika kelas internasional, niki kelas lokal. Ngono ta mawon. Jadi lho, bektine anak putu dateng babu, babu yo. Dadi aja kaget lho, opo lho? Kono iku kelas internasional, kelas agama. Lah Nabi Muhammad ya diulang. Nggih, teng tahiyat nika nggih. Awak dhewe mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi aja lali karo sak durunge Mbah Buya sing mbukak alas. Namine Nabi Ibrahim, mula kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Iben tadi petilasane ya isih ana, dongane ya ora lah. Lah iki lah anakku tuh sing genahi ngono kuwi. Nah sakniki ana sing lali karo Mbah Buyute bahkan tilik kuburane wegah. Nah mula ti aja lali sakno akhire Mbah Buyute ora ditiliki putune, ditiliki kucing, tiliki wedhus. Lah niki lho seneng iki. Iki seneng banget lho Mbah Buyute panjenengan. Ben lapar sampean. Lha ngene sampean ya diarep-arep karo Mbah Buyute sing wis ra ono niku. Kapan putuku iki nyusul ngono ya mesti diarep-arep. Lha menungso niku padha, sampean iki sik ning jero weteng diarep-arep wong donya, wong donya diarep-arep wong kuburan padha niki lho wis parek wis jejer-jejer iki lah kapan doane arep nyusul ngoten iki. Mulih lari ora menungso nggih. Lah terus teng Indonesia, ngene iki gini wae nggih kula critake ning bab donya nggih. Carane wong Islam aja lali karo wong lawas lah. Lawas lho kok haji niku tilik petilasan lawas. Lah sampai akhirnya Islam niku saking Mekah mriko dugi mriki lah petuk budayane wong Indonesia mlebu mriki sekitar tahun 1400. Tangan terus dari Islam itu tuh gimri gitu kan saya bu patang atas. Lah tahun saya bu patang atas. Wong Indonesia ini gue pinter terutama wong Jawa. Orang kok jauh Islam tak kau mriki ini gue petok munyo ono gembotan. Gue londo nih gue sing ngarani awak dewi nih turunan munyo ini londo. Lah no londo nih ngundang wong Jawa kowe ini gue sebab dianggap turunanmu munyo. Nggih mulane saiki kula suwun aja ngundang kancane kok. Oh nggih, mboten sae lho. Lho, anak cecek napa? Sawiya, nggih. Anak bebek meri. Anak sapi gedet, anak kebo gudel, anak jaran belo, anak gajah bledok, lah anak munyuk. Lah kok iku. Lah ngira. Kok ya namunyo niku. Nek sampeyan
Kekuasaan niku isih sikil, isih ndek kekuatan, punya hak konstitusional. Panjenengan kang jumeneng isih gagah, adek. Sinuwun kang disuwuni, ngarsa dalem kang berdiri di depan kita semua. Lah nek kowe nyok niku, aja ngundang konyane. Lah kowe piye nyok yo. Makane kowe niku nek dalam tradisi keraton tidak punya hak konstitusional. Nek ora trimo karo rajane PP namine niku, ning alun-alun. Syukur ditoleh, nek ora ditoleh garing mutar wis ngono ta. Kuwi kowe, mulane mulai dinten iki aja ngundang kancane kok. Kowe niku turunan munyuk pitekan tropus erectus niku. Lenge mulane wong Surabaya niku kon iso dikongkon kuat jane. Kowe oh cekak kowe. Dari kula niku jarang ngundang wong. Kowe piye ya ora. Sampeyan piye Mas? Jenengan pripun? Ya meneng iki gagah. Lah Islam dugi mriki niku taun 1400. 1400 niku bangsane dhewe niki sudah menjadi bangsa yang besar, bangsa yang ku yang kuat. Wong 300 tahun 300 nggih, Nabi dereng lahir. Niku Kutai Kartanegara niku pun ngadeg teng Kalimantan Timur. Tahun 1600 dateng ke Malang pun berdiri kerajaan Kanjuruhan. 200 tahun saderenge lahirnya Kanjeng Nabi niku pun gak ada keraton Kanjuruhan. Teng Jawa Barat tahun 350 wonten keraton namanya Salukonegoro. Tahun 400 wonten Tarumanegara. Tahun 500-600 teng Jawa niki tengah niki enten keraton Mataram. Niku dadi pas Nabi teng mriku dadi Nabi mriki pun dados keraton gede. Pun mulai bangun Borobudur, pun mulai bangun Prambanan. Pun rukun Hindu kali Buddha. Mula enten Siwa Buddha niku pun rukun mriki niku. Dadi wong Jawa niku kan biyen nyeneng no rukun. Omong sak omong ya wis apik. Ana sing kelase turu, ana sing kelase tilem, ana sing kelase sare, ana sing kelase nindra. Ana sing medun kelase micak, ana sing kelase lha menungsa wis apik. Ana sing kelase napa? Maem, ana kelase dahar, ana kelase nedha. Ana sing kelase ngisor ya eneng niku. Bacok. Ringsane ngoten niku, ora Jawa niku komplit. Makanya cara Arab, cara napa Londo ngono ngadepi wong Jawa ya belajar bahasa Jawa niku mumet tandas. Cara sego niku nek wong Londo ya rice. Cara wong Arab rus, cara Jawa ya beda nek ning sawah cilik wine, gede pari. Dipanen gabah, wite damen. Nek digiling beras. Ngene, nek cuwil-cuwil menir. Buntel godhong lontong, buntel janur kupat, ora dibuntel sego, silite gosong intip. Jawa niku ana ora kepangan karak utawa aking, komplit. Wong Arab sakata, wong Jawa ya tiba, delok tibane sik, nek mengarep nyungsep. Ndlosor nyosop, jengkang, gledhang padan Jawa niku. Pun mateng. Mulane wektu Islam dugi mriki niku petuk bangsa sing pun dadi pun menangan. Tahun 1250 sudah mengalahkan bangsa terkuat dunia namine Mongolia. Mongolia pun dikalahno. Pun di KO kali wong Jawa jenenge Singosari. Diaperkat cek mati. Padahal Arab dihancurkan Mongolia, Cina dihancurkan Mongolia, Eropa dihancurkan Mongolia. Tapi Mongolia hancur dengan bangsa Nusantara namanya Singasari. Mbah Buyut ini sampean hebat, menangan. Mula alat musiknya ini ya beda. Nek wong Arab terbang, kayu kulit. Wong Cina sitar, kayu tali. Wong Eropa gitar, kayu tali. Wong Jawa gamelan, terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Lah, tepuk tangan gak usah sungkan-sungkan gak apa-apa. Jalan cerita Mbak Buyut itu seneng kan ini anak putuku bisa tepuk tangan banget.
berarti wetenge warak bisa guyur ya orang le. Lah kita punya, makanya wong duwe kabeh. Kisah-kisah besar dunia yang duwe. Wong London duwe kisah cinta Romeo Juliet, Arab duwe Kais Laila, Cina duwe sampai Engtai. Mriki ndek duwe andi-andi lu. Lu mboten kenawon, mriki kon duwe ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, mriki nggih duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe wong kuat jenenge Samson kene ya duwe Bandung Pondo. Ojo, wong kono duwe kewan ngomong jenenge kura-kura ninja kene ya duwe kancil nyolong ti. Iya mana modal, modal mawon aman. Dan ini tadi bangsa ini pun kuat iso gawe Borobudur iso gawe. Mulane nek ana sing crito bangsa kita bangsa tempe ngoten niku asline ora wong Indonesia, kuwi mesti wong Londo kuwi. Nggih, mulane nek ana aja ngono. Kita punya segalanya. Kok ana duwe panganan jenengane gandum, kene ya duwe pari. Wong Arab duwe kurma, kene duwe klopo duwe kabeh. Malah kene luwe akeh nek bab duwe. Yang Arab niku duwe kurma, delima. Nek ora duwe durian, randi kesemek, randi duwet, randi ciplukan, randi talok, akeh mriki. Lha iki mboten. Napa? Komplit iki ta. Bahkan demit niku paling komplit mriki. Lha iki tiyang Arab niku jin. Yang Eropa ghost. Kene sampean hitung monggo. Mulai saka gundul pringis wewe gombel sampai kolor ijo tekan suster ngisot nih lho enten mriki. Saking katae. Ya mulane dinamika dunia itu paling banyak di Indonesia. Mulane ana bangsa dengan beraneka ragam dunia kayak gini. Ini yang Jawa. Lha mulane lha wong Jawa niku ya wis biasa. Ya wis ngene iki biasa dilihi. Hormat Mbah Buyo cak durunge Islam dugi niku ya ngeten niki pun biasa. Cuman Islam teko ngarani khol. Wis sadherenge Islam teko nggih wong lawas nggih hormat daik, hormat danyang nggih ta. Nggih ta danyang ngoten wong Jawa. Lho soalé wong Jawa niku lek ngundang Mbah Buyute niku dang hyang. Jadi dang hyang oh Jawa niku lek ngundang Mbah Buyute tuwek iki dang hyang. Ini dang hyang kedawan jika buntute tok jenenge eyang. Nggih nek bleset dadi danyang. Niku basa Jawa nek wong Arab kan Syaikhun, Syuyukh. Nek uane akeh Saiban, ngoten lho. Ini semua. Lah kalau nek wong Eropa Grand, Grandma, Grandpa. Ngono, nek wong ndi mele niku, ra ro kula. Wong Cina iku. Apa ini Huma. Oma, Opa. Wong Jawa niku Kang Hyang. Mulane wong Jawa nek tuwek jenengane Eyang. Nenek blese dadi danyang niku. Lah wong tuwa mbiyen niku napa-napa takokke rek dang yang ini niku. Nggih ditakokno dang yang e yang arep tandur tanggal piro enak yang. Yang arep ngene tanggal piro. Lah sedaya pitakonan dateng para dang yang niku dijawab karo dang yang e. Nek pun dijawab di estokno. Nang estokaken dawuhe para dang yang niku namine dawuhipun dipun pundi? Pundi, ya stokno tenan niku dawuh dipun pundi-pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dangyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun unden niku basa Jawa lho, omah demit niku mboten. Cuman sakniki kathah tiyang megah mikir napa. Apa meneh ustaz-ustaz sing megah mikir napa apa musyrik gitu. Ah, musyrik gitu. Niku wak males mikir asline mboten. Dadak sinau, dadak belajar mumet. Suwen akhirnya musyrik, mana kan gampang kan? Paling gampang ya musyrik, nulis paling gampang ya leren ya. Tapi nek yai mikir agama harus memberikan solusi. Alas Merapi niku ana singa. Nek wonge wegah mikir rasa rono mudar we ngono iku ora wegah mikir. Tapi nek sing pinter mikir kowe tetep rono, sangkanane engko saka kene ya. Dungane ngene. Dadak mikir ndonga, dadak mikir tirakat kesuwen, paling gampang jorono kowe mudar. Ngono ya. Sami kali ngadepi kaya ngene iki, nek tiyang wegah mikir, bid'ah musyrik, nah, paling enteng yo turu bar ngoten iku. Leres badan. Ngoten iki, lha sami iki kata. Wong wegah mikir maca ustaz yo ngono niku. Dadi wong menungso hormat babu itu ya di dalane. Oh, hormat carane piye? Cari jalan keluarnya, coba-coba, ah musyrik, ah musyrik,
bojo cerewet gak ngono ya gampang. Nah akhirnya ya pegatan gara-gara bojone cerewet. Nek wong lanang pinter kan sing cerewet kan lambene. Liyane kan ra popo. Ya kan ngene iki. Kula wani muni ngono soal e ana bojo kula. Cekulane kok cerewet ya ora umum cerewet, tapi kan pipine ora cerewet. Pokoknya lah yang buatin cerewet bukan ini lalu kok aneh misalnya gitu saat ini kulah nunggu mau nombor didi terus gampang musyrik bina ini gue gak mikir santai nih tumpeng musyrik lah tumpeng ini salahnya apa saat ini dobro gue ngarep yang dua ingkong dua tumpeng cuman sing diingkong yang ngarep onto. Kowe sing ora ning kene wong duwene pitik ya duwe ingkong pitik. Pitik kegedean ya Doro. Ya sak duwene. Lah ya mriko segone biryani, mriki segone pu pitik sego abang. Ngono mawon. Nek tak berhubung nek sing mriko sing dimakam kurma ya driji 3. Nek sing mriki sing dimakam soto ya cawuk. Ngono bedane mboten niku. Klambi ya padha wong kono ya duwe klambi jenenge jubah. Lah wong Jawa ya pengin jubahan. Ning ra keneng dienggo tandur pari. Akhire jubah klambi syar'i diketok, ketokane namine syar'un. Wong Jawa ra di huruf ain duwene monggo bathonga, mulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Nek takbir ya biasa mawon wong dilinting antarané wudhu kali dengkul mesti nyantol mulai Allahu Akbar ya nyantol ngene lah nek raning cantolan ya ngasih ngene supaya iso nyantol bebas enak ya niku lah Mbak Buyut takoni di istana terus bareng ngono niku panganane telas e budal merantau lah merantau niku wangsul kadang wangsul niku digawakno oleh-oleh kadang sing digawakno oleh-oleh niku ono sing urip ono sing wis mati sing urip ya diparing yang oleh-oleh kula sing mati disembayang bayangi dongakno lah dongakno Mbah Buyut sing pun mboten enten sembayangi niku zaman biyen naminipun upacarane serodo sebab upacarane namine serodo mulo nek dilakoni jenenge nyadran ngono tok nggih terus dikandani Mbah Buyut meniku pindah jagat cilik nang jagat gedhe mulane sing urip mila terus diulangi merui kaki danyang nini danyang wong panjeneng basa Jawa terus Islam dugi ya wong tuamu ya coba lalekno waladzina ja'u min ba'di wa coba lalekno tapi wong Islam tilikane gampang soalnya dikubur terus dingendikake fazuru haziaroho lah nek ziarah kubur ya dikandani rung mati bal ahyaun walakin la yasyurun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun mulo ila ruhi ila hadra tiling basa di Arab kono merui kaki ganyang ini ganyang kene ila ruhi ila hadra ti nah kene ya diulang wong matimu ya gak ono panganan sing akeh ning aja gelek kuburan ning panganan dhewe supaya dadi sedekah mulo serodo nyadran klebon istilah sedekah mulo terus ono istilah sedekahan sedekahan mulo terus ono istilah sedekahan berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi mulo ono istilah sedekah bumi bareng sedekah bumi kiai ne teko dungane Allahumma barik lana burak barik barik lana burak barik burak barik mulo akhire wong Jawa ono sing ngarani panganan teko niku barik andu ngono tok ora angel. Lah sampeyan saiki wong megasi nau dipikir goblok musyrik. Iku dangyang setan. Lah ngoten niku menyen wong megah mikir kuwi kok wong-wong. Paling enak dadi wis gampang ora usah dipikir iku musyrik. Nah, ngono paling enteng. Lah niku akhirnya bangsa kehilangan apa identitas identitasnya. Wis sampe akhire opo iki kliru. Lah mulane wong saiki nek ndongakno Mbah Buyut sak derenge riyaya ngeten niki, sak derenge poso jenenge nyadran. Kaya kula ngeten niki nek saking Arab mriku jenenge nggih Syaikhun. Stadun kudune berhubung wong Jawa mbiyen nek ana wong ampuh iku kiai. Mulane meskipun Syaikhun Ustadun dijenengke kiai, kiai niku ya ora menungso tok, ana kebo ya kiai selamat. Ana tombak ya kiai pleh
leret ya Kiai Sengkelat, Kiai Guntur. Aduh, wong Jawa niku ya wis kenal pangeran, cuman nek nyembah jenenge sembah yang nyembah Sang Hyang, mulo salat nganti bahasa sembah yang soal sadurunge wong Jawa wis kenal sembah, yang nang gereja ya sembah, yang nang candi ya sembah, yang nang masjid ya sembah, yang musala ya ngerti. Wong Jawa biyen duwe jenengane sanggar utawa lang langgar. Ngoten niku mawon mboten saribut, mulo kudu diilmoni. Cek ra padu. Ya pada saat ini kita teko kawitan Honda, meskipun saat ini kita teko Mio, RE King ya tetap Honda. Honda mau apa? RE King, ya Honda ya biasa. Oh ini kita teko anyar itu kalah di sebunan. Sedaya minuman botol masih oleh mineral ya aku. Aku wah, tuku aku wah ditokno mineral, ya rakyat ya terima mawon. Sedaya merek apa pasta gigi ya odol wong sing teko kawitan biyen iki odol masih Shimizu masih nasional ya tetep Sanyo masih mereknya apa mawon pembalut ya tetep Softec wong sing kawitan teko iki Softec masih Indomie ya tetep Sarimi nggih wong bungkus paling apik niku kek biyen ya tetep Kong Kongguan masih onik Rio yo isini renggi rengginang ya tetep Kongguan. Jadi ojo kaget nih Jawa nih gue bungkus karo isi nih gue sampai tebeto melano ya terniki nih kira. Nah terus nih bang Jawa nih gue nopo saiki kok misalnya kok wong biyen iki Hindu kok Islam kah? Kape? Nah soalnya ketekan wong is wong Islam. Nah wong Hindu nih gue biyen nih gue senengan nih ngilang. Rojo ngerti-ngerti ilang, resi ngerti-ngerti ilang. Sebab nopo onten dharma yang harus dilakukan namanya Upanishad. Tiang Hindu niku onten Upanishad. Upanishad itu menghilangkan jati diri supaya atine ora kecantol barang donya. Ora mesti ilang ngoten mawon. Bar dadi rojo terus ngilang dadi bakul dawet ngoten ya sinten sing ora. Ratone ambruk suwe-suwe. Nggak ini bar Upanishad terus kabumian ngelakoni urip kaya wateke bumi ini tambah didak-idak tambah subur tambah dipacul dilarani malah ngetokno banyu semakin dihinakan semakin mengeluarkan kebaikan namanya kabumian nempe bar ngoten niku pun boten obah manggon teng pundi boten mangan boten ngombe boten temok pucu namanya upawasa. Mulane wong Islam wekdal teko kok nggawa ajaran ramangan ra ngombe ra temok bojo kok kaya upawasa mulo sarusiam diarani bulan puasa. Ayo ngono lho lho mulane sampean trimo ulan poso, trimo sembahyang, trimo langgar, trimo diundang kiai, tapi kok ora trimo nek diarani nyat nyadran ning wong lucu yuman. Ini nyadran sembahyang itu bahasa-bahasa yang sudah ada sebelum Islam datang. Nah sing nyebarno sapa? Ya mbiyen para wali. Lah napa kok wali? Kok ora panglima perang, kok ora sedagar? Sebab wong Jawa niku Hindu. Hindu niku kasta tertinggi Brahmana ngomong agama. Kasta sudra niku petani pedagang. Mulane Islam disebarno petani pedagang wong Jawa mesti mau soalnya pedagang niku sudra. Mula sing iso ngimbangi Brahmana niku wali. Nanging mula Islam teng mriki niku wali sing iso ngimbangi Brahmana sama-sama la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lah sakniki ditakok wali iki ben nyambut gawe niku piye buktine apa? Ya wali ki rasa mbok takokno kowe nek ora ngerti wali rasa takok wali. Sebab wali ini gue butuh apa-apa, buatin mau coba buku. Tapi nopo download. Wali ini gue butuh nopo-nopo download. Download teng pundi, teng harddisk Gusti Allah. Gusti Allah ini gue duwe harddisk, duwe cloud pusat data dunia. Jenenge Lauhil Map. Apa itu pusat data ini dunia? Tekan ini ceblok kapan? Kiai Muafiq tekomri ini jam piro masih dinteni sampai jam mulai jam siji tapi wong Lauhil Mahfudz nyatet tekone jam 3 ya tekone jam 3 wis ngono niku lho nggih lha wong banter sing jemput ya ora kandha endi wong golek ono mong kula
wonten sawah, kula nembe macul. Nggih niki dereng adus kula. Kula macul teng sawah niku wau diparani kalih banser sing jemput. Meng ngene tok ngadeg ngene nang ora takok iku pun dintosi ya ora ngono. Meneng mawon tak pikir ya urung acara. Teng mriki kok nggih banser iki jam 12:30 nggih pun teng mriki. Tapi mboten kandha malah ngancani kula macul lha yempul. Temen goleki jemputé gawa anu apa ambulan NU niku. Ya men melok macul, melok resik-resik, melok babat-babat ngoten. Lah mboten kandha kok. Tak takoni acarane jam pira? Nggih terserah panjenengan. Lho ngono iki piye ya? Tak takoni iki banjere meneh iki. Nggih monggo kersa panjenengan, Gus. Oh apa barisak kalau yang ngerti mau loh kursi Allah itu dua hardis gede ini tentang langit nih enam ini lauhil maaf catatan itu nya nih orang Yahudi Nasrani nyebutnya Tabut Sulaiman nih orang Yunani ngarani kotak Pandora nih orang Jepang nyebutnya kantong Doraemon pusat data lah ini datanya itu nya itu ngeriku nah wali-wali ini gue butuh nopo-nopo download qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala takhzanu download ngene iki ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ono sing download selama taun wis Abdul Qadir selama taun Sunan Kali Joko ning download ngene iki tak 3 taun pinggir kali ya Allah ya Allah ya Allah Sunan Geseng 3 taun ya ayu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu bahasnya Mas Ari itu download benbengi sholat hajat dalam rokaat rokaat pertama surat Al-Taubah 40 siji rokaat kedua surat Kahfi 40 siji kalau wali-wali ini kok pakai datanya gede kalau sampean bisa dihek kalau wali ngerti hati ini sopo itu dihek kalau di sampean wali ini sampean kan harus pakai data orang tahu download nek dicak browsing utawa download langsung turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Sewene. Sementara donya niku padha karo artis sing saiki ono satelit. Sampeyan kan duwe handphone nak niki. Handphone niku terhubung kali satelit. Satelit penyerahan lu arep WA anan arep ngono-ono catetane wong sing penting handphone urip lah urip handphone sebab ono nekar kartu iso kirim gambar iso kirim nopo biasa syaratnya nopo duwe kuota duwe paketan nek ra duwe pengin kirim gambar yang golek wifi gratis nang warung ID menung saya parto nyawa di menung saya dicatat kali lauhil mahfud mulu sampean di peteng-peteng yo kecatat konangan ni yo konangan i yo konangan mulanya nyawa itu iso kirim gambar iso kirim nopo iso kirim pelet iso kirim Quran iso kirim hadis iso kirim wacan donga nopo iso sing penting duwe wae Baifi, nanti kan gue Baifi, nanggu Baifi ini nah Nabi wa Bali ila ruhi ila hadro di jenengi tawas tawas sul mulu akhir ya wajib ila hadro di Nabi itu kan jam lulus mulu cuman wala menap wala jala apa ini umat ini namanya sekolah di masyarakat jadi al-fatihah yang sertit langsung sampe ini kabe kebagian terus orang yang ngelangan itu masa tunggu bisa dibagi aja nih tunggu bal-balan bisa ditung misalnya ini yang sisi nyoteng itu Qatar ini kok piala dunia nyoteng diunggah no satelit dibagi satu yang namanya siaran langsung bagiannya kodok bodelin dulu yang penting duit di TV mulai ada orang yang percaya domo bisa dibagi orang itu mesti lah duit TV kita diajarkan bagaimana berhubungan dengan sesuatu yang sudah tidak nampak jemini babu ya jimpun ngurungi kita banyak dengan cetok ya lo ngerti ini masih jen ya ini ya tetok lo masih jen ini paling seneng kalau orang ziarah kubur ini demet ya seneng orang jen ya pengen ngurungukur Quran pengen ngurung Quran lah saya Quran ini jarang diwaca wong sing sering maca Quran iku kan kaset
Mula malaikat anggur cilik mecet sing diwaca. Endi manungsa nek kaset? Ngono kaset. Pak ngeling mecet ana maca Quran pol kaset. Pak ngono ledakan merapi. Ora apa. Rasa tili iku ngono kaset. Lha la cincin iki sing krungu kae nek kuburan ana ziarah ngene mesti ana ila ruhi ila adra di ana Fatihah dunya sing dikirim ning alam kok kok ila makhluk kok iku krungu mulane ning makam-makam wali no ya Allah ila adra dulu wis ana lotek niku asline demi-demi cin mulai nyambung frekuensi lha sampean salah paham layu. Padahal asline kok jenengane wonten dolok teng mriku manteng awon. Pengen jine metu. Assalamualaikum, salam. Matur nuwun ya wis tuku Quran saiki. Sampeyan sing ngirim nang alam boye. Ya matur nuwun tak delok tasbih elek ta Mas. Kok ijin tasbih ku elek. Lah kok pun duwe aku duwe tasbih ape. Ya wis ngono. Jadi tasbihmu akhir diganti tasbih mriko. Tasbih di instalasi ini makhluk gaib ya mampu tasbih ngelowong kumbian duwe ji jimat ini mereka hasilnya merawat enggak mau jen merawat musuhnya ngomong jadi lagu itu di elmo ini dan ini mulai akhirnya adem ini bisa ketekan para wali enak akhirnya akhirnya Islam tetap untuk bongsa yang harus maju yang harus mapan untuk menungso bidu agama bidu suku bidu bongsa orang wali mereka kurangan akal karena dibangannya aneh lah kan mikir orang Indonesia dibang mikir orang Indonesia kangelan ini bidu agama bidu suku titip no wenang kanjeng Nabi mulai akhirnya orang se-Indonesia titip no kanjeng Nabi kanjeng Nabi nabi ngendikan ini ada orang bidu suku bongsa agama urip bareng dari sisi saling tanggung jawab. Nah, wong sing urip beda-beda tapi tanggung jawab niku dalam bahasane Kanjeng Nabi naminipun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh pemimpin sing kudu urip saling tanggung jawab antara sing pimpin lan sing dipimpin. Lah menungso beda-beda sing urip tanggung jawab cara Kanjeng Nabi niku namine ra'iyah. Ra'iyah niku sing akeh diterapaken teng Indonesia, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Rakyat niku dawuhipun Kanjeng Nabi dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim di Indonesia. Ini negara tahu tapuk lambimu ini rakyat itu kan nabi ini kan mulanya khilafah tahririyah disebut tahrir cocok di negeri ra'iyah sebab mereka ini pun yang kuwis tambah oke mengatasnamakan Tuhan ini ra'iyah itu masih wakil murid aku jawab jadi itu komunis ya komunis itu proletar orang miskin ini penulah Indonesia itu ra'iyah mulanya kumpul jenengi musyarakah tadi bahasa Indonesia masyarakat menurut masyarakat kita paham bahasa wihudil amri musyawarah berhubung sing noto bian para wali mulut daerah yang diadani wilayah ini kucing akhirnya jadi negara kesatuan Republik Indonesia mulut penerus para wali selalu mengatakan NKRI harga mati kalau pemimpin tertinggi majelis permusyawaratan rakyat dewan perwakilan rakyat ini mulai ini mau beda-beda mulai awak dewi ini digawe piye carane beda-beda ini tetap rukun mulai akhirnya Islam ini rukun gemong sing beda-beda ora harus ditakoni agama apa ya ora contohnya kaya napa ya kaya wong Islam ini dulu ini kiai-kiai ini tetap bareng-bareng kiai ini dulu santri ini amin ini harus ketawa amin kiai ini harus paham walhamdulillahirobbil amin bareng sih tambah dulu kok tambah akeh tidak tengah lunarun sih Sulaiman 6 ini istiqosah akhirnya begitu ngalah-ngalah Sulaiman kape budal bakul basuh ya melu teko bakul perembungan teko bakul ngombe melu teko rasa takut nih aku mau ngopo ya pokoknya sih penting teko kumpul bareng dengan dicinci kerukunan terjaga roda ekonomi berputar lu tunduk
selawatan ya bareng-bareng nih kiai nih sing seneng lagu Arab ya lagu Arab marhaban ya Rasulullah nih marhaban ngoten niku seneng lagu dangdut ya ya Rasulullah salam seneng lagu Jawa ya ya Nabi salam alaika ya Rasulullah salam alaika. Begitu kabeh pengin selawatan digowo nek alun-alun Sleman Sleman bersolawat. Lah nene kok iki mriko ya kabeh budal bak kula dongodong ya budal. Pon payu gitu. Roda ekonomi berputar kerukunan terjaga. Selayer payu, spanduk payu sampai gagang pancing Pak. Payu dene ngene. Pamrih sing rawuh Pak Abim sik kain putih payu Pak. Kabeh lho nyeneng bakul-bakul seneng. Ayo, mana sih ngobrol ngobrol ni mati malah utang. Ya anak sih pintar ni orang ni. Ngomong tuan ni mati utang, gelundur mati utang no. Ibu anak pintar ni anak bodoh ngomong tuan ni mati gelundur no. Bodoh. Sebab no, ngomong tuan ni tu kanggonan anak lain ni tu utang. Ngomong tuan ni punya mantu mana tapi sesar utangnya hampir 12 juta. Anak pengen bayar SPP diutang no. Anak pengen numpak motor, ya diutang lo kredit-kredit. Lo anak ingin orang tua diutang lo, orang tuane saya urek anak isi cilik. Begitu orang tuane mati, diutang lo. Bentar nabi udah, ngomong lo sih cocok itu bener nih ngomong. Nanti deh orang tua mau mati, utang lo sebab lahir lagi orang tua mu, utang. Lah orang ini sing iso nyambut sing iso napa sedekah dalam keadaan sempit dalam keadaan lapangan lagi nek iso itu ora bisa ro iwa qorri lah mulai nang akhir ini biasa tembino utang dulu biasa rukun kaya ini kalau ini gurunya mati parani khol rahmin ne paline ra ono tilik kuburane bis paling wisata pak ayu nyambut tamune wali dodol sego ayu dodol lecek ayu sampai copet iso urip ngmakami para wali ini Indonesia ini mlaku rukun akhire ziarah makam rono rukun ning makam la ilaha illallah la ilaha illallah sabis itu sabis la ilaha illallah bis belahi teko meneh sallallahu alaihi wasallam ana ana ora ono ketenan ngono ya ora wis rukun sebelah yang ngawiti itu laras hilang belum rampok sebelah wes hilang kadar tinam penyer mutoma kok ramadhan sholat lo sholat pateka ramadhan tenang lo sholat rame sebelah yang menek teko tasi ji orang mau jamaah bajunya bagus meliti dan dikira copet ternyata rombongnya saking candi kita gua tebis. Lalu bersama indahnya akhirnya orang candi ziarah seneng dengan makam Mbah Cempo Mbah Zirah dulu ini nih gue ziarah nang Surabaya seneng kalau makamnya orang Surabaya nang Jombang rindu dengan tanah Jombang orang makamnya guru nih seluruh tanah yang diziarah yang menghasilkan kerinduan terhadap tanah-tanah tersebut itulah cikal bakal cinta pada tanah menurut orang teroris seneng ziarah kubur seluruh teroris mestilah seneng ziarah kubur kon ngebom Surabaya blung ngono ae. Lah nek wong diaro kubur kon ngebom Surabaya ora wani wong ono makam Sunan Ampel kon ngebom bayat ra wani ono makam Sunan Bandana. Lah lha itu cikal bakal makane makane pengen golek sing jenengane mesti ta seneng diaro kubur Bu Baca. Nggih Bu Anjar niki kan delok ana. Nggih amin tentara nih. Pak siswa kan mesti sih rasa menyerah kok pengen pelabur-pelabur makanya mesti ini nah itulah tinggal bakalnya makanya hari ini kita merasakan dengan cara-cara seperti ini wong iso kumpul kabeh babu itu kumpul kabeh rukun hasilnya apa? Kerukunan terjaga roda ekonomi berputar ditinggal Kanjeng Nabi Islam teng Eropa macet
Islam teng Rusia macet, Islam teng Afrika macet, teng Cina macet, tapi yang teng Indonesia berubah menjadi gerakan Muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh, bahkan wong haji paling akeh Indonesia. Sampai antri saya ketahun, ketapa. Nih calon dari Indonesia lu kan nanti hiji kayak gitu, kurang enak nopo. Iki jenengane nyak, nyadran. Lu dua jam antri baca kok di pasir. Lagi ya bapu itu penjelasan cewek dan penjelasan apa teh apal. Jadi mau cowok ini sampai bapak buyutnya misalnya bapak canggah bapak simbah buyut canggah parengnya sana orang bos apa orang bos bapakmu sopok dul bapakmu men terus bapak buyutmu lan dan canggahmu mbok cowok yang mana ya ini sampai ini saya ngerti canggahnya mungkin ini bapak biro penjelasan masih suatu. Padahal lho iki tentara lho. Sing arep mlebu iki dilitsus, ora ngerti kecanggahe sapa. Iki wong Jawa kok ora tak takok-takok iku piye turunane sapa? Eh wong kowe turunane sapa kowe ora takok. Yo kuwi mesti ana makame berarti ana menungsa. Menungsa jenenge Mbah Cempo yo mesti menungsa. Jenenge Mbah Sirang yo mesti menungsa. Mbah Cempo iki berarti wong ampun piye. Mbah Sirang wong ampun. Ane rambu yang min menopang, yang lekar lagi tadi kata nanti ini lagi berulang ulang tu bila ada sapi ni, ini sebenar ni komplit. Aku ini bukan dasar-dasar pemahaman kita tentang masalah masalah lu mulano adiru tinggal dia diubah. Kanjeng Nabi tinggal di Ka'bah bentang 15 Muharram, Ka'bah diumbah, lawan itu tinggal di keris, ya keris yang diumbah. Tinggal di desa, ya bersih deh. Desa, lu kelas-kelasan, kalau kelas internasional, ini kelas di desa, dan ini lah. Ini lah, lu bener nih, kami dewi-dewi fasil dua, siar rumput. Sampai sekarang, alhamdulillah, aku tuh kumoro deh. Kecil nih, kita sih, sana nih, sih, butuhnya, aku mau kumoro, lah, aku udah kosong. Nanti gue putuh kok rata koyoy biar tak gede-gede no tak iya biar tak dus-dus begitu aku mati kok tinggi iwi orang malah berdus yang tiri apa yang ngerasa no sesuk yang sepuluh mati ini lagi terus dulu anak putuh kuda ini tinggal di sawah obal selalu nyiprat rini yo malah tidur sama alhamdulillah iki babuyut anak putuku pinter aku dikirim sapi ngeri ya seneng iki sisi sapi ini tau kan mungkin sororot ini kita tidur gak tau kabe wong tidur kerumbungan ya belok seneng kabe belok seneng itu kalau suruh sedap sedap jadi rangkaian kegiatan besar seperti ini inilah yang sedang apa memperkuat pertahanan dan ketahanan bang bangsa dan agama. Dan mulai ada saya itu nyuruh itu orang begini. Emang Cina orang yang lebih black. Ini mana tu buat ini zaman berbang puyuh. Om Jawa nya. Dan mau ada jenenge khol ada mau gua sedekah bumi mau gua kaki pakai foto bungkus yang beda-beda di sini kok foto lo bungkusnya tetap kongwan di sini lagi lagi nah bungkusnya Honda di sini NFT. Dan inilah, ya. Ini alhamdulillah, ini berhubung sih sepuluh-sepuluh sepanasan, ya pun kita tunggu tahun ngarep panen. Aku tuh ini, ya iman sebenarnya. Kepanasan, ya. Ini sih salah nih, ini sih diput nih, gue. Kok isi lagi dijemput nih, buat dikandang nih, pun nilai, gue. Lagi, lihatnya, mau gue kursus dari penjemingan ini. Namun lo gue nyantai mawon. Mungkin lo macul, lo kan lo macul, mungkin sama. Lo ini macul, siapa masih biru? Iya, lo macul, asli lo macul. Lo macul, bapak-bapak tak langsung ada di rumah. Acik nanti lo, acik nanti lo. Lalu lo udah tirang banget nih. Lo aslinya kurang lo putih. Atau saya ingin mati-mati. Jadi hari ini lagi indahan Indonesia.
untuk urusan orang tua kita bisa kumpul, untuk urusan sholawat kita bisa kumpul, urusan maulid juga kumpul, urusan isra mi'raj juga kumpul, urusan nopo apa menghasilkan kita kumpul, bahkan urusan murah mangan juga kumpul, mangan tak mangan kumpul, murah mangan juga kumpul apa menemang. Lah bangsa juga enak setiap hari ono pengajian di kuburan, ono pengajian, mulutan pengajian. Makanya pemerintah ini nyaman dengan keberadaan manusia-manusia oleh awak dhewe ngeten iki nek arep pesen. Nggih tentang pengajian tulung kiai pesen pajak, dia disampaikan aja. Pesen terorisme ampun radikal ya, ya kita sampaikan. Makanya Indonesia selamat dalam keadaan apapun. Musim radikalisme kita ngomong anti radikalis. Nah, musim corona awak dhewe ngomong corona boro ateke niki menungso pun boten sedere ngelambene niki teng meco sak muni-munine tangane menungso yo ora kene dieling masane gendhe karo utuh didelok teng iki jempole utuh sapa akhire mandhap corona supaya menungso lambene sedire tangane resik lambe dikeki masker tangan dikeki hand sanitizer betul jadi ngarang. Kau tidak biasa ngomong enak. Jadi melalui jalan jadi tentara, jadi polisi jadi enak, jadi tamat, jadi duku, jadi kau perangkat itu paling enak. DPR paling enak, jadi pesen nau pun barunya. Okay, terus bawa ini di tahun ngarap sapi ini segede, tambah gede. Terus nomne. Macam apa suara kita jadi baserang seneng ni, bawa seneng tahun. TV ikan rumah bumi ini. Yes, semoga kita menjadikan setia aksal berkah, aksal itu dari Allah yang kita menjadikan setia bincang nyusul gantin bisnul khotimah Al-Fatihah semoga lalina nampak alihi beri maudhu ba'ala malutu'alim amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim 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 alhamdulillahirrahim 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 alhamdulillahirrahim. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi di televisi kalimi wa'adimu sultani Allah maftahin layna aftukal arifin bikmati kawan sallana wa rahmatahku wa rakyina wa nasilal ikhra Allah makhdim lana bil iman Allah makhdimna nabi khairan wa nabi qawli la ilaha wa rahmatu nusrullah wa nusrullah khadimah Allah menawarin bulbana sunuriti atika wa rahmatu nusrullah wa nusrullah wa majalna wa latan aduriya wa nusriya candi ya Allah alirin ma'ali wa khair wa ibadil wa sunuti amdina li abainna ummatina syekh wa syekhina wa jidhi wa syaitan ya Allah maghfirullah wa rahmatu ma'amu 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 Ghairil mahbubi alaihim radhdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.